Shalom, selamat pagi Bapak Ibu Saudara. Terima kasih telah bergabung bersama kami dalam Renungan Harian Jemaat GKJ Bandung. Bersama kita akan mendengarkan firman Tuhan dan merenungkannya. Poros dere ingkang kinasih, menggah renungan patintenan dinten menika Rebo 6 April 2021 kanthi jejer mboten elaelu. Menika kadhasaraken saking Injil Matius bab 21 ayat 9 ingkang mekaten. Lan wong akeh kang padha lumaku ana ing ngarsani Gusti Yesus, lan kang lumaku ana ing sakwingkinge padha nguwuh-uwuh pangucape. Hosana konjuk ing putranipun Prabu Daud. Binerkahono ingkang rawuh awit saking asmaning pangeran. Hosana wonten ing ngaluhur. Poros dereng ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus. Samangke kita sampun lumebet ing era digital teknologi majeng, sampun lumebet ing jaman reformasi kepengker, ingkang ateges saben warganing negari kaparingan kamardikan kangge ngedalaken utawi ngesokaken pemanggihipun klebet kanthi cara demo. Mila saking menika, sak mangke tiyang menika gampil ngawontenaken demo kangge ngedalaken pangunek-unek. Sami ajak-ajak kanca kangge nyengkuyung menapa ingkang dados pemanggih lan pepinginanipun. Namung eman, dene sok asring pinanggih bilih tiyang ingkang dipun ajak demo menika boten mangertos ancas lan tujuanipun demo. Saged kawastanan tiang-tiang menika namung sami anut grupyuk elaelu kemawon. Poros dereng ingkang kinasih, menawi dipun gatosaken waosan Injil ing dinten menika saemper kalian kawontenan demo ing jaman sakmangke. Kathah tiyang ingkang sami mapakareken rawuhipun Gusti Yesus lumebet ing kitha Yerusalem. Sajakipun tiyang kathah menika sampun sami mireng bab sinten Gusti Yesus. Mila sami adreng sanget anggenipun gadah pengajeng-ajeng dateng pulihipun bangsa dados duk nalika jamanipun Sang Prabu Daud. Wekdal menika bangsa Yahudi nembe dipun jajah dening bangsa Rom. Tembung-tembung pangalembono lan pamuji katujokaken dhateng Gusti Yesus ingkang dipun ajeng-ajeng saged mulihaken gesangipun bangsa. Nanging sikep lan pangucapipun tiyang kathah menika ing waosan wau lajeng malik grembyang nalika Gusti Yesus badhe nglampahi kasangsaran wonten ing kajeng salib. Tiang-tiang ingkang sami ingkang kala rumiyin nguwuh-uwuh hosana wonten ing aluhur, sak menika sami ngedalaken pangucap ingkang ngina lan ngolok-olok dhateng Gusti. Pranyata poros dherek, tiang kathah menika mboten gadah prinsip utawi mboten gadah nering gesangipun. Mila sikep gesangipun namung elaelu kemawon. Monggo poros dherek, kita sami ngatos-atos
sikap Elaelu ugi saged nyrambai gesang kita. Menika sanes ingkang dipun kersakaken dening Gusti. Najan gesang kawarnan dening kiwa tengen, nanging gesang kita kedah tetep gadah kemandirian kangge nemtokaken sikap ingkang leres. Amin. Monggo kita sami ndedonga. Duh Rama kasuwargan, pancen boten gampil kawula tetep nindakaken, mikiraken lan ngucapaken menapa ingkang dados kersa paduka. Mila kanthi tansah nyenyuwun wontening pandonga maos pangantika paduka, mugi paduka ngiyataken kawula supados gesang kawula saged tetep tresna lan nindakaken menapa ingkang paduka kersakaken. Mboten anut grubyuk, mboten ela-elu katut dening umyaking tiang kathah. Matur nuwun Gusti wonten ing Sang Kristus kawula sesarengan tetunggo. Amin.